Jaya. Jaya. Kene sayangku. Walah sesore kok diudani barang ya, Dek ya. Ayo, Mbak. Seger tenan e. Seger apa? Piye? Aku kebanjiran. Ora apa-apa. Sing penting gak ditangga. Oh, ayo Mbak ya. Banjir mbok pikir, wong ning plataran upama kebanjiran ngaleh iso. Barang ning geneng winginane, Nduk. Nah. Ning lapangan. Ayo. Banjir. Sudah. Angine banter. Ya, Ya Allah, ngono ku mboke Resti kok mentolong ngingeti. Ya, Mbak. Mangkring ledeke kaya pitik. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng pemanggihan kalian pagelaran kita sing diwara kedoprak siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Haji Mustaqim Manum Sudarsono dalah Ibu Hajah Sri Christine Handayani. Matur sembah nuwun kanjeng dumateng warga masyarakat Dukuh Mulya, Dukuh Ngembe, RT 6 ingkang sampun kersa nimbali kedoprak siswa budaya dalam rangka tasyakuran sedekah bumi. Ayo sayangku, diaturi tembang-tembang spesial buat semuanya. Lagune napa Bu sing siap digoyang dangdutan campur sarinan sumangga? Napa lagu? Kok danteng-antengan lho. Saya iki mesti. Kari kesel ya, Nduk ya. Langsung aja kita tampilkan ya, Nak ya, biduan-biduan dari kedoprak siswa budaya yang siap menghibur Anda di malam hari ini. Coba kita hadirkan bersama Feni Soraya siswa budaya. Seto Audio Jawara Production. Yo. Ayo siswa budaya, siswa budaya, siswa budaya, siswa budaya. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya manggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, coba bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari seolah tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Beca, coba bawa Feni. Ya. Oke, silakan maju sayangku Mbak Feni Soraya. Salam manis, salam hangat buat dulur-dulur ngembe sak kukuban ya, Nak ya. Dikasih lagu apa sayangku karena belum ada atensi yang masuk di malam hari ini ya. Monggo. Yes barang dengah, Nduk. Diaturi Asmaranala ya Mbak. Asmaranala, oke. Ini spesial buat dulur-dulur ngembe ya, Nak ya, buat penggemar-penggemar setia siswa budaya yang hadir di malam hari ini dari wilayah Jakenan dan sekitarnya. Oke, siswa budaya nimbali ya ora ada ya, Dek ya. Dek Feni. Dalam Mbak. Iki kok kaya ngalamun Aku kena roti apa? duit biru-biru itu loh. Mas Saipul. Ayang-ayang. Oke, nanti dikasih. Duit ya, Nak ya. Iya Mbak. Bangga.
Oke. Asmara Asmoronolo. Jeru ya dek ya. Terharu aku. kayak sumur. Iki mau ana pamundutan sayangku tembangi kang ngersakaken ayang-ayang ya. Ayang-ayang. Ini spesial permintaan dari siapa kalau mau Nduk? Mas apa mas? Mas apa mau sing ngersana Nduk? Mas Saipul. Oh Mas Saipul ya. Selamat malam sugeng Mbak. dalu. Dalem. Pak Ong sama Mbak sapa niku Mbak? Oh Pak Ong karo juragane Tebok. Juragane Mbak Yarmin saking Raci sugeng dalu. Oh, bakul sempolan yo hadir. Bakar sembolan. Bakul bensin yo hadir. Bakul pring. Bakul pring. Selengkap pokoknya ya Mbak. Komplit. Pak Selalu Kawi sugeng setia. dalu. Ah, nggih, Pak Kawi. Pak Kawi monggo Pak. Tresno sesideman. Jeng matur suwun Pak Kawi. Dari tambak Jaluk romo. delik-delikan. Saiki modele ngono. Ngono ya, Mbak. Nggih matur suwun ya Pak Kawi ya. Ya langsung aja kita tampilkan kembali bidu wanita yang berikutnya ya Nak ya. Ayang-ayang dipersiapkan Mas. Sumangga coba kita hadirkan biduan berikutnya dari Siswa Budaya. Biduan saking Jawa Kidul. Ya. Widodari Tengah Wono. Ani muncul. Yo. Spesial buat Mas Saiful. Yo. Rasa
sliramu isih nyawiji. Dok iki mau ayang-ayang ya dari Mas Saipul. Mas Saipul. Ada permintaan Dok yang di sebelah kiri panggung. Nggih. Minta tembang kasunyatan. Nggih, Pak. Leres. Kok jeru-jeru ngene Ya ya. lagune gak ono sing cetek blas. Aduh. Biduan saka Jogja ditampilno luwih Siap, dhisik ya, Mbak. Nak ya. Nah. Ya mangga Mbak Resti gandul-gandul. Maksudnya ya nyanyi lagu Nyanyi liyane. liyane to Mbak Resti. Iso, Masuk wis penyanyi kadung gak tak iso disian wejinan iki, memboke. Ono Tenanan. apa? Ora iso dak ya nyanyi liyane ta, Nduk. Nduk sing iso. Mangga cantik. Tidak ada paksaan di sini ya, Nak ya. Ngaturi lagu apa, Dok? Wonten permintaan dari Mas Sandy lagi. Apa lagunya sayang? Titip cinta. Titip cinta, oke. Monggo penaturi Mas, titip cinta bersama Mbak Resti. Mas Lisit derek titip napa mboten? Walah sing antri kok pirang-pirang. Lisin tak takoki rong jawab kok liyane wis antri. Alah 2 juta wis tak kandhani kok ger. 2 juta rong cair ya priye? Mangko purel iku ragate mberah ya ger. Nek ra ndedek gendelan gak wani sok borono. Oke langsung aja dikasih 1 tembang titip cinta spesial buat Mas siapa saya? Mas Sandy Mbak yang di Mas Kalimantan. Sandy yang di Kalimantan ya. Oke langsung aja dikasih dipenuhi bersama Siswa Budaya, Seta Audio dan juga Jawara Production. Digoyang kembali bersama Mbak Resti. Ya. Nyanyiin monggo. Juragane tembok mantingan. Tak kali Mas Bori selamat malam.
lagu ini kentosan nggih. Nyuwun pangapunten nggih, Pak. Nggih, mboten napa-napa biasa, Bu, mboten napa-napa. Nggih, panji tiyang kathah nggih, Bu, biasa. Mboten napa-napa, Bu. Yuk, pun saged dilanjut ya. Ayo Mas, lanjut ke Mas. Wong ancene wong akeh.
terima kasih Mbak Resti sangat luar biasa yang punya titip cinta ya nak Spesial ya. buat Mas Sandy. Spesial buat Mas Sandy. Bapakku pangapunten ya Pak. Nyuwun lagu kena pareng mawon. Mesti diaturi Nggih, nanging Mbak. modale sabar. Mergi ngladosi tiyang kathah nggih Pak nggih. Iki lagune mau kasunyatan diaturi dhisik, Nduk. Mbok menawa gak sempat nonton ning kene nonton streaming. Nggih. Ya monggo penaturaken kasunyatan langkung rumiyin. Sapa sing Mbak ngaturi Ervina ya. Mbak Ervina. Ayo. Wes gak usah rewel ndong kowe malah watu sak truk munggah kabeh. Kowe angger Wes rewel malah gemeter bahaya. Aja rewel kowe ning kene. Iya, Mbak. Oh gak mak angka 8 ya mak ya. Ya spesial kanggo bapake mau ya nak ya, Iya, penaturi.
kasunyatane tresno koe sumandhe wong liya. Kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Rasane kembang mungkar ono ning ati, nanging dudu aku sing duweni. Satu tembang kasunyatan. Ora apa-apa. Muga-muga ana ing penggaling nggih, Mbak. Iya, wong ajene wis ngono iku Dik ya sabar. Oke, Lintang Asmara Tresno Sesideman. Nah, komplit kok diaturi. Pak Ong nyon lagu napa mboten? Pak Ong napa? Arjunanya buaya. Oke. Ngeri. Juragan Tebok apa Mbah lagune Mbah? Ala-ala nek mbok kono ya malah bral-bral, Mbak. Hah? Loro ati loro? Ya Allah, loro ati tenan, Dek. Gara-gara ngono kok loro ati tenan. Aja ya, Mbak ya. Aja ya, Mbah, iki genan, Dek. Dikai ra dikai genah. Wong ketoprak apike ngene kok mbok lorokno ati. Iya. Nduk iki saka juragane Tebok disimpen. Matur suwun ya, Mbak. Diaturi, Nduk, setunggal mbok setunggal ya nak ya. Diaturi Tresno Sesideman, mengko terus dilanjut Lintang Asmara. Wonten. Terus wonten Arjunanya Buaya dan seterusnya ya. Nggih. Oke, mangga. Spesial pamundutan saking Pak Kawi ya nak ya. Kawi saking Tambak. Saking Sinomi Dodo Tambak Romo. Nggih. Matur suwun. Yo
Sesideman. Nggih. Dalam sayang. Minta lagu. Oh lagunya sembarang dari Mas Sandy. Oh Terima Mas Sandy, kasih. makasih Mas Sandy. Mas Sandy kok nyah bral. Apian men ya Mbak. Oke dilanjut kembali Tresna Sesideman sampun katuran ya nak ya. Nggih. Pun lajengaken sumangga. Lintang Asmara. Lintang Asmara, oke? Sing durung tampil nduk, ditampilno. Sing dikira-kira. Mbak Renita, Oke. Yuk. bisa ya? Aja guyang-guyu nduk. Digoyang kembali ya. Wong ayu tresnaku ngamno susah jroning batinku senajan ngarungi banyu segara tresno gura bakal sirna siang ratri mung eling manising ati dadi aku bisa aduweni marang yang sulati batinku
kang ngarungi banyu segara rasa gura bakal sirna yen wis tresno ra bisa dipisahno. Terima kasih Mas. Aduh. Rindunya hatiku. Rindunya hatiku. Rasa penak kok tanduk ya, Mbak. Dani kok ya. Enggak ya, Mas, gentawasan nggih. Dok, loro ati loro dipersiapno ya. Ya Buat giliran. Loro ati loro. Yuk, monggo Mas. Spesial kanggo juragane tebok mantingan. Mbah Men, ndang usah lah Mbah, aja meneng-menengan. Mbak Men dino iki lagi nganu, Ayo, kok Mbak. anteng. Meneng anteng. Yo! Wayo. Siswa budaya lu iki Mas. Yo oh he oh he. Iya.
Rati nek ngene iki. Ayo rasida. Pokoknya nek Rati nonton siswa budaya dadi ilang, Mbah. Ngono. Kayak obat apotek lah. Sama candu Just banget pleng loh. ya. Oke, permintaan saking juragane Tebok Mantingan Nggih. sampun katuran matur suwun, Mbak. Seneng apa mboten, Mbah? Ayo seneng Alah Adik. nduk-nduk terus sama. Kok ora seneng iku piye? Wong kari nonton ae sing nanggap wong ngembe. Luwih sapa seneng ngerti? meneh nek kuat nanggap Lah, dhewe malah ya Mbak ya. amin. Tenan wis ah. Wong urip mulya iku nek wis nanggap gong tak kandhani. ngono, Wis tak Mbak. lakoni ngene iku, Mbah. Aku dongakno ya, Mbak. Ya wis tak dongakno yo. Ning nek nanggap gong ya komplit lho ya. Kok nek nanggap gong atik sitok-tok rak kaya bakul estu. Lho, tung. Sing penting apa? Nanggap Gong. gong lah yo. Ya gong komplit. Siji kaya bakul estu. Gak apa-apa perwakilan tung. Dilanjut kembali ya Oke. Nak ya. Iki mau wis katuran lho Rati loro. Rindunya hati. Rindunya hatiku. Oke, Nah, langsung iki. aja dicapcus ya. Spesial permintaan dari yang di sebelah kiri Ayo panggung. Mas yang mau duet tadi. Kita tampilkan biduan dari Jawa Jawa Timur. Mia Ananda. Mbak, saking pemuda mriki ngersake pertemuan dua. Pertemuan dua. Oke. Ya, gentenan. Kok ame tunggale ngene mangan. Dalane ketok iki. Aku wis ngombe pil sabar kok. Digoyang kembali siswa budaya. Yo. Seta Audio. Jawara Production. Siswa budaya. Oke saya. Rindunya hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasratku bahagia. Aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku. Oh kasihku, oh sayangku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh hatiku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku,
cintamu meluluhkan hatiku, sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Oke, rindunya hatiku. Wah, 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 wah. Luar biasa. Dalam. Oh iya Lestari. Oh masih Lestari nggih. Oh nggih, penaturi ya. Nggih, Mbak. Oke Mas, monggo Lestari diputer ya. Yuk sayangku, siapa sing ngaturi, Dok? Mbak Dias apa Mbak Santi? Mbak Santi bisa. Bisa. Oh, iya. Oke. Ya iki. Buat Mas dari mana Mas? Oh dari Oh tadi. dari tadi ya. Wah, nggak ngerti. Bersama Mbak Dias ya Mas ya. Nggih, Mbak. Ya. Siswa budaya. Masih kok pinter ya, Dek. Kok Dari tadi. berarti sama. Datanglah mami, hamba berwangi semi arom
ya suarane entek. Kan mboten napa-napa penting Anjene entek kabeh nih. jenenge main. Dicolok duit ya. Kak, Nggih. ya? Oke, Lestari sudah terpenuhi juga ya Raya. Nggih, Mbak. Oke. Sama. Arjunanya buaya. Buaya, oh iya, nganti Pak lali, Ong. Pak Ong. Ya, Kalah weton oh ya ditunggu dulu sayangku mbok diaturi ya. Oh, bakule bensin. Ya sayangku monggo. Arjunanya buaya. Sing hafal sapa Nduk? Apa nyanyi pertemuan dulu? Mbak Santi bisa? Aku curi-curi waktu Kau memang selalu Mbak Santi apa nyanyi? mencari. Yuk Mas monggo. Arjunanya buaya. Nyapa tang? Yuk. Hei, hei. Wayo coy. Wuyo. Kau memang selalu mencari-cari. Kau curi-curi waktu dariku. Cinta yang satu kau bagi-bagi. Cinta untukmu kau bawa pergi. Itu sudah biasa. Selingkuh kau anggap biasa. Wanita mana tak kecewa. Arjunanya buaya. Katanya kau kantor, alasannya lembur, tapi kau happy. Bicaramu banyak, suka pura-pura, aku tertipu. Katanya kau kantor, alasannya lembur, tapi kau happy. Bicaramu banyak, suka pura-pura, aku tertipu. Itu sudah biasa, selingkuh kau anggap biasa. Wanita mana tak kecewa, lelakinya buaya. Iya. Wayo Mbak Pina. Iya. Cintamu bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman bunga. Iya. Tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Sik, sik Mas. Jangan kasih kendor. Joget maju kancane diumani nggon tak salah Wasik. Oh, kandani kok. Makasih, Mbak. Siswa budaya. Jawa dan production. Kau memang selalu mencari-cari. Kau curi-curi waktu dariku.
Tak kon melu kok, Dik. Iki lho. Ngono di awan untuk 2 juta sambat kok. Biasanya untuk 150 meneng ae. Heeh. Hah? Mentalam lah. Wis golah 1 juta ya, Mbak. Ya, 1 juta kok. Kecil. Nduk, Mbak Eki mau nyuwun lagu Oh, sepisah. nggih. Apa? Cinta satu hati sampai mati. Satu hati sampai mati. Ndoro niki diatur sepindah tok ya. Heeh. Alah yo. Wah. Anake wong sugih kok kurang duit. Jebule yang padha wae ya, Mbak. Ya, Nduk, satu hati sampai mati. Sebagai tembang terakhir ya, Nduk ya. Salam perpisahan kanggo dulur-dulur dukuh mulya ngembe. Ya muga-muga tahun-tahun sak mburine nimbali kedopraksis. Yuk monggo diaturi sayangku. Sapa iki sing ngaturi ndak sing durung nyanyi? Oh ya. Yo.
Napa Yas? Kok malah njaluk rokok? Mas enjing-enjing malih nggih wonten Karang. Ngalor sithik. Karangboyo. Dawuh. Matur nuwun ya piye? Pripun, Ndara? Iki mau sampean wis ngajak aku gawe langsung. Nah, sampun tetes kewajiban lho, Ndara. Nggih. Nggih yo. Pripun? Senajan to iki mau padha gawe langen saka, kewajibane rak ya wis padha rampung to. Menawi bab kewajiban para abdi sakmenika sampun rampung, Ndara. Ya ngono. Pancen kuwi sing tak suwun yo. Senajan to gawe langen saka padha seneng-seneng, Enci. kewajiban aja nganti padha teledor. Estokaken dawuh, Ndara. Mangko yen Kanjeng Rama dalah ibu kuwi nikah perso, kewajiban rono sing nguji wani, rak yo rena penggalihe to piye? Jing menika leres. Kok cekak-cekak nemen. Lah pripun lho, Ndara? Yo. Nggih kula. Senajan to iki aku mek sembuyu. Yen bisa Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, monggo. Kene tondo. Mriki napa? Onje. Aku tansah sinambi marang dalan. Oh, kados tendara. Ora iso ginjang sak rambut kita kan. Amarga wong bebojoan kena pisah nek wis umekane Kados ngaten, Ndara. kok ngene sik ya. Wiwit dina iki ing Kabupaten Semarang nganggo sandang nutupi aurat ya. Kados ngaten. Besok nganggo jilbab. Ninjal Sandangane sing dawa. Engko tak tukoke kerudung telung truk yo. ampun. Sandangan ngene iki sesuk diobong. Sesuk diomong kok gamis. Kowe barang Injin besok salin nganggo jilbab. Injin. Kabupaten Semarang saiki wis tak yasakake masjid kanggo salat kabeh kawula ing Kabupaten Semarang. Nggih salat jamaah Jimo. Ya, Terima kasih nih mami sinten Mo? mengko akeh para dewane ulama sing rene kulinonge mami. Oh ngaten. Ning aja saleh ya. Lah kok ngaten? Salat Kenging iki napa? Get awake. Kusine masak sari. Ya. Ibu barang aja tinggal ya. Nggih, kersane nderek tobat lah pripun untuk masjid Oh, pendak iya. sandale amon iki kok. Lho ngapa kok pendak sandale amo? Ijol sandal. Ora Lah pareng. pokoke tak Oh. titeni yang sandale amon mesti aja ke masjid. Ini. Ono. Oh. Sampai saiki ra pareng ya, Sa. Oh nggih, kula mun ngertos Cari. Inji Romo. Puntenane Rama kelawan ibumu bakal ninggalake ana ing Kabupaten Semarang. Ngestokake dawuhe Kanjeng Sunan Kalijaga, aku bakal munggah ana ing Gunung Jabal Kab. Lah kula terus pripun iki Mo? Mengko. Kaijenan mboten wonten. Kowe ana ing Kabupaten Semarang, malah kowe bakal tak restoni nek kowe duwening pacangan ben bisa njaga kowe ana ing Kabupaten Semarang. Saestu Mo. Ya. Kalih sinten kemawon? Iya, Kalih pacangan kula sing riyin Ji Mo. iya, karo Joko. Joko nglamar kae lho, Ger. Ora apa-apa. Samjun Ji Mo. Ah. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Panjenengan sampun sarujuk kalian. Iya, iya. Monggo. Saksi. Wong jaluk aku
semono kula pun wani dak sia kalih sampean. Kula njaluk ngapura. Kowe omonganem sing akeh wingi. Nganti nyiram banyu karo bojone Mbok Demang njaluk ngapura. Kula nyun ngapura rikala semanten sampean kula gebyur banyu sak ember. Nggih, sampean gebyur kanthi tini-tini. Kula tobat sakniki nyun ngapura nggih. Mboten napa. Sakniki besanan. Loh, besanan. Tak ngaten to, Kang? Oh, bener. Oh, nggih. Joko Dampu bakal tak jodohke kelawan anakku. Aku Lila Lanegawa yen to Joko Dampu urip bebarengan kelawan anakku. Kanjeng matur nuwun atas kula dipun pundhut desa kangge Kaya ngono. Mung ngene perkarane. Amarga aku ngestokake dawuh Kanjeng Sunan Kalijaga, wiwit dina saiki aku kudu ninggalake ana ing Kabupaten Semarang. Aku kudu munggah ana ing Gunung Jabalkat amarga ngestokake dawuh Kanjeng Sunan Kali lelaku golek lakune urip kang utama. saking borak kapi ing Kaulung Semarang terus ngolancangi mangke berupa bau kapure nderek jagi Semarang. Alhamdulillah. Oh, nggih badhe nderek. Nyai piwelenge Kanjeng Sunan Kalijaga aja nganti nggawa bondo donya senajan tok emas sak pelik amarga urip ana ing dedalan wis dicawisi kawula panguwasane Gusti Allah. Mboten pareng nggih, Kang. Ora diparengake iki mengko dilukari ning mburi dilukari diwanake abdi-abdimu kabeh. Niki mek kula demke Bilang abdi ora. siji-siji. Ah, itu bilane sedekah siji-siji ya. Nggih, Kang Mas sampun patos. Wah, Dalam. Nggih, etok nggih. Sampeyan iki kok iso. ya, mengko bondo donya ditinggal kabeh. Tak tinggali siji-siji Pun sawetawis kula tak cilarake ing Kabupaten Semarang, mung kula njaluk donga pangestu sampeyan. Dengakno ya, Nduk. Aku ben slamet karo bendaramu Eda. Assalamualaikum. Wis kelakon. Ibuju kaya aturane kanjeng. Meniring ya. Ya kados pundi, Pak? Pindhane kuwi apa jenenge? Kewajiban sing ora kena kok tinggal ya. Kanjenge lagi nindakake lagu. Menika sampun dados tanggung jawab kula teman-teman. Aku rembug tak bali ngawanku iku. Nelek. Nggih, Pak.